Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai ketemu lagi dengan Pak Kantil di Kalimantan TV. Pagi ini Pak Kantil mau masak tumis kangkung guys, tapi saya kasih pentol. Nah, tadi ini udah ada daging, nanti ini masak tumis kangkung aja. Ini bumbunya udah saya bikin. Ini bentar lagi nanti habis masak, nanti terus ngaret guys. Masak tumis kangkung. Ini sama Bapak Watuk. Kok suara Mas Miko? Mau bel ya? Sama? Mas Miko. Apa itu? Apa sih mulai? Mas Miko. Oh. Pak nyiri siapa Pak? Pagi ini pentol. Juga saya golek tambahan Pak pentolane serong ada. Hari ini itu libur Pak Kancil kerjanya. Soalnya jalannya di sini habis hujan guys. Nggak bisa truk masuk, nggak bisa. Ambles. Gak usah ditambahi Pak sayurannya soke, pentolmu serong ada. Gak kepangan kok. Nah, ayo Kak ditambahin. Iki kabeh no. Kabehane lah, apik deh apa. Pentolnya kiki enak kok. Ini masak ada. Ini pentol sapi. Sekarang kita udah makan daging kambing, daging sapi guys. Jadi Pak udah makan iwak sapi gak nelongso. Kemarin kan belum makan. Saya tuh kasihan kan orang banyak waktu itu di tempat bagus, ada tenaganya yang biasanya di ladang itu. Ada sate, ada rendang. Nah Ica tuh cuma ngeliatin aja nggak makan, dia malah makan pakai sambal ikan ikan panggang itu guys. Iwak sangit. Iwak sangit. Nah itu. Tapi alhamdulillah sekarang Berkat Mbak Mbak Allah tantangan. Tahu-tahu kok makan tuh nggak kembali guys, nggak mentah. Jadi alhamdulillah sekarang kan jadi kan doyan makan ikan tuh. Gak buih bener. Ramban. pagi-pagi minum obat guys. Sirup. Sirup es krim. Pak tak beli es krim ke di mam. Sama beli air tadi. Tibake anu tironan arepan. Sapa kirane sapa? Mbah Kliwon. Oh iya. Gek enak wonge. Nanti. Nang pasar. Oh,
Oh iya omongan teronan. Teronan. Iya teronan. Senengane Mas Ajis kuwi. Alah, saya tuku kowe senenganmu arek Mas Ajis bawa kudung. Kerupuk seblak. Wah. Pokoke seneng rek 5.000 sak ngono. Kang. Wes buka iki. Nek nyetenge kok kene cah ngono kuwi nek kono backlight ngene. Lho, kok kene dadi padang aja kok kono. Didelok ngono kuwi pencahayaane piye. Wes bar rek ngirisi lombok rek. Karek ngeseng-ngeseng rek. Pentol korek. Orane 40 kilo. Kayaknya paling nek paling wong nganu nyelok ayu kon ngewangi masak paling. Wong blonjo-blonjo wis jangkep ning omah kok genek wong aku mah diomongi nyamen nek. Masakan. Heeh. Masakan yo men. Nang pasar iki mawon ketoke wonge ngono. Terus putri moro rono ki enek Mas ngono. Ki enek iki ngono ditebel putri barang gak kena. Isule terone putri. Pae diterik kekat iki segone Jepang. Mode pesawat ke? Mode pesawat ae. Ora tak jembok alore kok. Alor nang nggonmu gak kena ana HP ku kok. Goglek-daglik. Ngeten Mas Ajis nyatane kena. Kayak lore tukang kok. Nang rumah Gila. masak. Guri omahnya seperti ini, guys. Lah kayak apa wong duicer kan guri iki. Kok wong ngabuk le? Nggawa sak. Sing jer. Kabene opo lurah kabene? Ramban. Lurah Ramban. Kowe kan enak blok. Iki lho siram-siram jogan ta, sing reget iki lho. Ben gak bledok, ndang siram-siramno. Siram-siramno jogan lho. Sing wis reget ngene iki sering-sering disiramno Mas yo lemah wong rak popo mbok nggoni kok. Ora ngono. Yuk kalau mbek Nah, katakno. Aja nggo nae. pindah-pindah. Pindah-pindah. Nyapu barangnya sak orang nyapu ki ngono kuwi cah. Kowe wis dielingno pamilonan barang no nyapu lemah. Ki ngono kuwi dipiuk-piuk sik. Lho, Pak guys, apa masak? Apa iki? Kangkung. Kangkung. Iya, gula merah. Oh, sing kangkung. Sing kangkung enek baksone wah, iki lho rendangnya terus merah-merah mol terus. Engko Pak elak ngasih ngejes. Iso gontok ya. Waduh. Wis stop ijek sama. Waduh, yo. Tetep ijek kok. Edan apa piye gak ijek iki? Wah, elit dhewe gontoke. Ngelit ta rendang. Tetep ijek Pak, sampe ngentekno sapa? Ya sero badok iki kok sapa? Kayak Aku main Mas Ajis sitok loro paling cilik. Hmm. Iki aku mek iki lho, sing cilik iki lho enggak aku sing iki paling cilik iki lho. Sitok wis rego aku. Karo iki. Tegun. ini tebalnya melebihi di rumah makan. Lah iya. Iki dinget ae Pak, kok tak nget. Iya ya engko. Engko mbok nget ajur gak mbok nget gak apa-apa. Nek nget engko sore wae aja saiki. Engko ajur malah. Soal iki maksudnya gak adem, wis kan Oh lah. Nek gak diinget gak apa-apa. Engko jere nak Mas Ari bali tak entekno. Coro to. Wes, kanibal. Iya. Ya mir BS. Roti mang. Kuwi opo Pak Andre bayane nang rasa asal roti ini. Ya Allah, kecete. Pak, tak masak aku. Iya. Oh, tak ora senganku. Senganku simpel Pak, renek lawas, renek apa tapi enak Pak ya. Yo ora nek masakane Pak karo kowe enak Pak.
antara langit dan bumi. Ora Fakta iso aja. ae. Lho fakta aja. Pentol korek siji iso. Jangan ae. semur kok langu ora karuan parane kok yo jaran. Si catak. Guys, nyeluk pentol korek bukan gak sopan ya guys, tapi jan Pak iki celukane biyen ya pentol korek. Soalnya sirahe koyo rek jres. Ya kowe malah kok solid. Solid kok solid. Bintang. Solid Ica. Semua tak coba hidungmu. Lho sumur ta? Ica. Oh, solid. Solid. Malit buka jilbab. Ini anggota Boboho kayak temennya Boboho ini. Malit buka jilbab. Walit iki. Iya, Beb. Iki kepat sampe itu reaksinya ra aku piye ya? Ayo jajal. Sawana ta e? Ayo jajal. Kota sawana. Ayo. Ayo to. Ndang nggih, kan concong nggih. Kowe sapa? Hey guys. Turu kan nih. Sapa? Aku disuruh Oh, kowe apa mulai lah, apa mulai, kak, kundur, kon dibek. Kok Sandia sih? Kon dibek. itu rambut Kon dibek. orang dua jalur kundur, membeda punya rambut rapatus. Oh, ora pantes wong Ki wedok rambutmu ganti rambut ora pantes jadi. Orang rapatus. Nek arep buka mana lagi? Ya wis ora kepangan iki wong wit ndek sore 10.000. Aku tuku 10.000, terus iki rewel ae, tapi iki gak rewel kok, gur ngoceh Sekarang. tok saiki. Baru ngetan. Ketan film tadi kayak kene tak isan. Ekspresi dia mengkaget, guys. Botolnya wis tak ganti. Ketan. Cantik. Bapak mana? War. Terus queen Kuwi bintang jadi cekel. Tak tengok. Katan jumlahnya akan sisi-sisi aja. jadi sudah. Gimana mampu? Ketane ngadang sithik-sithik ae. Heeh. Lho, iso buka apa saiki? Iya. Jan. Gumulku iso lungguh dhewe lho. Iya. Biasanya kan nyonggo awake kan mabot. Apa? Gak apa-apa. Botak. Siapa kangku? Ora tangan. Ya nanti martomai budal. Coba. Loro Thomas budal. Wis. Dadi yo ning abis. Ora memang dikang-kang. Dikang-kang. Enak iki guys dikang. Enak. Jadi saiki. Ya, jado. Wis. Enak dong. Bukan. Ceria banget ya Dik. Iya Kayak orang sehat ya. Iya. Mana ya kok orang sehat ya. Biasanya Iya. gak ngono ya. Rep mau paman. Martom. Marot mau apa? Kak, anu Ora sak ganti botol wis bening saiki. Botolnya mau ning lho kumbang tak Iya. iya. Itu bangga aja tuyul dan Mbak Yuli kentung, guys. Kentungnya Mbak Yul. Mbak Yul. Ya ben. Potong resik.
Tusuk ke saya masak. Masak yuk. Kamu tarik kuin biru soalnya. Dadah kuin. Ngos. Ya. Ini cabai, terasi, bawang merah, bawang putih, itu salam laos itu dapurnya, Tomat gitu. tomat, terus ini yang gendolnya dimasukin dulu, Pentol. nanti baru kangkung jembar atau diambil. Dulu berapa menit? Nah, Kangkung cepet ya, Pak. Kangkung. plung Terus matang. Kan metu banyu ini dewe. Nggih. Museng kasah wae banyu. Gak enak terus. Iya. Aku anda-andai guru besar ini. Kesoline. Berani. Sama Lalit berani kan. Temennya koko. Masa pentol korek ya tak. Kuda. Biksu, kan biksu. Bisa tak? Hu. Nganggo nganggo klambi mireng ya lho. Cek iso kuda Mas. Ya ta. Hu. Nganggo klambi mireng kan. Hu. Klambi mireng. Hu. Pentol korek iso. Suka kasihannya Pak Purnomo. Dulu kok ini beri kakek tau. Dah. Udah. Ini Purnami ya, guys. Sisa Seger. mbok iki